Ribut, reaning nandi yo. Iya, itu sih lah. Males waduh main. Beneran loro yuk. Ayo, Ayo tapi dendi. di kono iki. Dendi. Pak Haji Jamil. Iki jamil. Ndek pondoke ngono yo. Iya, ayo. Ayo Pak. Pin, di kono. Oleh pura Bapak Haji Jamil. Ore paling. Halo. Yo, yo, yo. Kamu yang ngomong? Iya. Put, lek ono wonge. Ayo ibu, ayo takut sih ayo. Oleh pura yo. Oleh. Yos. Lho sampean lho apa le? Kula ajenge nek renten mriki angsal Pak De. Nggih, Pak De. Apa-apa wis le, aku ate mlebu wae. Ayo Put, Ayo, langsung kira kon. sembarang wis ayo. Oh, langsung ya. Ayo. Mas. Siji loro, telu, papat, lima, enam, pitu, puluh, songo, 10. Ayo, Ini ya. oke. Aku sih ya. Aku tak kan cedokan. Yes. Sung, nek iki. Duh, deket yo. Aduh, Kak kene. awakmu kena ah. Podo ae. Lho, iki lho. Kak kene. Ayo aku ya. Tuh. Iya, Ndang. Wah. Oke, meneh. Ayo aku saiki le. Lho niki. Aduh. Ayo Ayo aku. lanjut. Ente oke kon. Lho niki le aku menang. Ndang. Kak, lho. Oh, kakak nih. Ayo wis. Benteng kok. Kena nah. Jangan menang. Oke, ayo gas kendang nek gak ira kena iki. Kane, jauh. Oh. Waduh. Yeay, menang aku. Kalah barang. Enak yo. Ayo. Ayo bola. Bola nih. Tuh. Si loro telu papat lima. Cirolu pat mo Cantrek. itu bolu songo sepuluh. Ayo, ayo. Gaskan. Siapa nih yo? Yo, ayo. Aja. Aku sih. Oke, ndang. Aiso. Kene. Aduh. Kata ini kon. Tuh, bola. Ngarep nek lah, dan aku. Wah, kalah kon le. Ora apa-apa. Nih, Agak wis sore, balik. Sudah kuwi. ayo. Ayo. Buane. Iku lah arek gendeng sih dek. Dulu visual iku yo. Ayo sing ngene-ngene. Yo arek gendeng sih dulu Ayo visual. pentongnya. Ayo, gas. Pun ayo. Oke, cepat deh. Nah arek sing dulu visual iku yo.